kurang nampa udune, lha kowe maju kok. Mundur. Niki mbak-mbake teng ngajeng samar kesempar dadak nggih. Mbake mundur dhisik. Kene rada mundur ndorong. Ngapunten YouTuber mengke duduk nggih. Mundur sing ngajeng lenggah sedaya kan sekeco Mas. Wes mundur karo ndorong, mundur karo ndorong. Iki rada mundur terus duduk sedaya sekeco nggih. Oh, lanjut melih. Wes ya langsung dorong. Sing arep dorong. Sing edan duwe dalan. Lanjut melih monggo. Yes, Hamilane Mas. Iki aja nguntel ning kene iki panitia wedok. Ngerti? Sabar ira kereta. Sabari. Monggo niki YouTuber duduk Mas, duduk. Ampun sing niki kita wis. Wes. Kan wonten report Mas. Duduk Mas. Mesane sing niki kita wis Mas. Pun sing ngomong siji-siji di ben kena. Pun nggih. Kula ngerti mergo ndika sami saking tresna lan nggih. Saged dibacotke. Lah wis, kalangane wong sakmene iki dicukupke. Pira-pira? Sik. Sekawan. Papat. Didung loro-loro rene loro. Nggih, piye ta sing genah kok, Lek? Loro, ya. Wes aja maju-majune ya, Di. Pengrawit. Budalke. Loro. Oh, matur subarun, jagal ceper. Matur subarun. Saking Jember. Matur subarun sampun dugi Ponorogo. Sakalinar Jember, matur subarun. Jagal cepet. Oh, langsung ngetan mawon Mas. Kalih.
Hei, mandek kok. Hub ki mandek. Piye to? Sing ora pembarong jaling etanon Nduk. Iki malah tekan kene. Mundur. Lah iki kan teko kene iki kok. Sing